Cipta Budaya. Ayo le. Ayo Girnanda sing ati-ati Girne ya. Kalau basa sarangan loka. Ayo cah bagus. Ayo le oka bocah bagus Cipta Budaya kok iki maneh. Loh. Oh. Wah, ayo. Hop. Sasarangan turun dong ireng Cipta Budaya man weh. Monggo-monggo kantor pinarak dulur-dulur para rawuh para penonton. Yo. Wes. Nah, ayo nih. Nah. Oh. Ayo lo. Ayo. Sing ngati-ati sesarengan bakal yo karo Nadia Cipta Budaya lho maneh. Ayo, os, ayo, nah, ono meneh wae kae yo, ya iki, wah sing ditenteni man wae, wah kesit maneh,
saya matur nuwun rawuh. Hei. Oh. Hei. Hei. Ha ho. Hei. Yo. Ha. Yo. Ha hei. Hei. Ah. Ge. Ah. Hop. Nah. Yo. Oh. Ha hei. Ha ho. Ha hei. Ha ho. Ha hei. Ha ho. Ha hei. Bebarengan putra wayang cipta budaya. Ayo Mas Kris. Mas Putut. Bose Nyuwijaya Run. Iki matur nuwun. Kanca-kanca katepi rawuh monggo winarah. Om. Prana mrene dadi wong duwe sayang grapya uripemu ingkran atine langsa siniasa
lolo gawe betik tinapa sari aja bejane awakku janji trimo atuk nugroho ayo ayo lo padha sing ati-ati para prajurit Cipta Budaya Pradokyo senggek sesautan mrerageng swasana genira padha ambeksa embeber endahe senino santara wis rinakit tembang ngiringi gangsa Panjukete saya angawe-awe ingkang samya mulat bisa seneng ati monggo Pak Joko kalian lasis tari sapu tari zaman dulu tari sapu tari sapu tari yang indah.
yoga to Mas Toyo. Aku arep yoga lali. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Yuk. Lah. He. Lo. He. Lo. He. Lo. Ana lagu gelo. Aini. Semakin lama kamu tambah cantik. Aduh. Gini. Hadiah loh. Asik. Ha.
Masih mboten Mi. Oh, kesel. Rumasaku ki nek rekon. Iki masih mboten mi. Lah pripun to Patris mengge. Ya bener takoni sampean ki ya bener. Lagi. Mas sampean mboten mimik dhisik to. Iki lek sampean ngepost ngene kan ya di mii apa. Oh, ngoten dimii. Dimii riyen. Mii apa jaluke apa tekonono mah jaluk pop es. Jaluk susu napa pop es napa banyu jaluk pop putih. es. Apa jaluk susu Es sing ngono? teler, napa es teler, napa es Es teler. cendol. Katah nggih Patris. Oke. Iki es telere ready to. Iki bakul es teler perwakilan maju ke sini. Perwakilan. Oh. Lanjut nggih Patris. Oke. Kaya Yo. ngene lelakonku ingin opo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe galau ati sawase. Para nyata para wadya emen sahing jurit tumandang makarya babar seni cipta budaya kanggo tali wanda ambangun budaya ayo ker yok sing hati-hati waspada lawan wah, lah iki kang dadi pemusuh kuat. Sopo waspada layan panjen darbe watak satriya maju siji-siji yo nek. Op. Para nyata para wadya emen sing jurit tumandang karya babar seni cipta budaya kanggo tali wanda ambangun budaya ambangun budaya wanda
ing sing jurit kumandang makarya embeber seni cipta budaya kanjut tali wanda ambangun budaya Dakno kira para satriya-satriya ya. Jawahe pun terang nggih muga-muga terang ya, Mas. Kesane para dulur-dulur ingkang pirsani, Mas. Iya. Op. Was kepara nyata para wedya enteng sahing jurit tumandang makarya embeber seni cipta budaya candut tali wanda ambangun budaya Waduh. Ayo lok. Padha sing ati-ati sing cilik ampar sing cilik sing dewasa ampar sing dewasa ya Mas. Wah. Rinonde, rinonde. Kancane lo kancane. Ayo maju siji-siji mengger ayo. Diaturke kaya ngopo man diaturke. Wah! Op! Mati dening aku. Wah, lan wah, cipta lho maneh. Wah! Terus. Ayo leka oka sing ati-ati le. Wah. Sing duwe bagus cipta ya man. Nah, iya. Oh, nah, yo.